ngene iki ngene model iki ngono. Kayak juwet kowe. Garemine bener-bener. Ora bijaksana Pak Lurah iki iki. Awak dhewe kudu ngelingi wong kene to. Yo no. Lah dino reok kok gawe masker. Yo kuwi kudu protokol-protokole demi kesehatane dhewe dijogo dhewe-dhewe. Lah wis mrongos lho. Lah kene lagi nggih, Pak. Mulu kuwi bohong kene iki sing manut. Sing manut. Lah loro siji kabeh kena to. Kena yo. Akibate ning seniman. Mangan gobes, Pak. Iya, Pak, ora tanggapan adewe. Patanguran. Patang sasi. Adek ya sing apik to. Wis isin aku diingeti Ultraman ning kene iki. Eh, Mbak, dikek masker. Dik. Wong untune ontoh iki apa? Iki. Meru, Pak. Ayo. Ya, wae wae kok. Aku sing apik. Nah, masker sikgo, protokol kesehatan. Masuk rada mudun. Mudun matamu. Ya ora ngono kuwi kowe ngelekne aku kok iso. Siapa to? Hah? Omong e satu ambekan wong ngene kok. Kebaikan kita bersama, mari kita memakai protokol kesehatan. Mari patuhi memakai masker. Jangan lupa cuci tangan. Ya. Ya. Jika Anda sudah cuci tangan, mari kita madang. Aku kelingan dong. Nyapa? Patang mulan ada suara main soto. Iya. Biasa didi-didi loh. Pertama rata di putih. Angge rong piring kok. Ngawur ae. Blek piro? 3 piring. Aku yo. Yo tenanan. Lah satu mu yo se penak ngono lho. Hah? Mantu yo, Pak. Kok kan rokok iki. Rokok iki moro-moro takok iki rokoke. Kamu nek aku dewa kok. Yo, mato. Thank you.
Ora apa? Mas, ngalih sih majelis, Mas, gambare tak delok. Aku ora ngambung kowe ora apa-apa, Dik, aku ngambung ning gambar. Ora, kowe bayangne apa ora? Dasane ning kono kene virus. Yo. Ya pernah bayangnya teko kono ora? Ya kan kan teknik.